karo piye? Poro-poro iki. Ini kalau kalau bahasa Jawa itu paribahasanya pancuran kabeh. Pancuran. Yo pancuran wong iki yo lanang kabeh. Pancuran kapet pancuran. Oh no, lanang kok bro. Lah yo lanang. Malah do benci kok. Iya, monggo. Dian, iki diaturke. Nggih. Pupung iki enak sing genep. Heeh. Lah yo. Capek gunung direyoki. Oh ngeten, requestipun Bapak kula mau. Lah yo. Ning sing gunung. Para pramong tamu iki mau. Oh nggih. Enggak selera ketuman. Lazio. Soalnya tadi ada pesanan dari yang punya hajat. Mbak, nanti dikasih caping gurunya duluan ya. Nanti nek diundur siang enggak ketuman apa gulungnya belantik kire gitu. Bukan. Iya ini kan dulu belantik kire ya ini, Mbak. Saya. Iya. Itu Mbaknya itu. Di dindingi, Mas. Mangan. Kanan nih. Lah kan parian kamu. Saben bengi nyawang. Apa? Wah, jan. Iwo tengen padha iki. Ko ganteng ngono kuwi. Sing pundi? Iki lho Mas sing arep. Mas Carek iki. Mas Carek. Oh Pak Carek. Mas. Oh Mas Carek. Oh Mas Carek. Lah iya yang ngono aku. Nah, jan. Timbangane sore-sore turu. Lah iya. Aku ya kulino kok yang mung turu sore. Monggo sami mirsani campur sari judule Danularas, judule Danularas. Yen memajang mung karo Mbak beli wonten mbak-mbak kang gerbini dipun kebuk wetenge supados mboten atus mbok mul. Kula niku jane nggih bingung. Ya ora kok mosok ya kaya mbok mul. Wong lek gawe ora karo kowe kok ya. Aku ki wong kene ki wis do perso kabeh. Oh wis perso. Yen mbok mul kasine ya lanang. Lanang. Dandan cara wedok. Iya, ya wong. Wong ndek wingi bibar saking mriki ugi nggih mbok. Duduk sumur nggih. Ora. Lah Pasak kijing. Oh, inje. Nah, yang bawa mulai lengganan. Halo, bro. Weh. Konco lawa. Oh, konco. Nyekel kiri aja ya. Tanda, iya. Kembang waton gunung. Aduh-aduh sing layu. Panjenengan mriku tugasnya wonten ngajeng, Mbok. Aku kaget. Sanes gedhong wedang. Wingi nek penyanyi nggo mic ra kabeh utawa mlayu lunga mblandange mic tak andane. Nek mic mboten apa-apa lah nek kotak sumbangan. Oh iya. Dikira niku kotak sumbangan. Lah ya dikira souvenir Pak Kujur. Aku ki cedhak ngene iki ayem. Ayem ya. Ayem. Tenan kok. Iya. Pacitan Sriwijaya.
pun cepet. Oh, niki dereng kula semprotke kok, Pak. Ter ya durung lunas. Ketoke durung lunas. Kandhani. Hei. Kanca dhewe kuwi yo an. Oh, lagek nginceng kok dikebuk bokonge ta. Kandhani. Panas. Tarian ya. Nano ya. Mau enggak? Aku parian kayak ben aku ram lebu kok. Ram lebu? Ora. Mau enggak panjenengan rumi? Tarian. Mang jak mang. Apa? Halah, bingung tau. Aku ram aku jadi kepi ya aku. Duer lo. Hah? Mangan geraji. Apa kuwi? Entek limo. Sholat ngaji jaga agama. Oh ngono kuwi. Ya. Mangan kok geraji. Matur sembah nuwun Rama. Oke. Matur nuwun. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Alhamdulillah. Amin, sehat selalu, panjang umur. Niki sing ajeng nambahi sinten. Aja sok ngono kuwi lho ngisini-isini banget lho. Parian mengkolak ya kancane moro dhewe. Parian urung dibuka. Jenengan mau napa? Maam geraji. Aku ya iso. Lah apa iki? Ngatang-ngatang. Kok ngatang-ngatang? Kose. Sedina ping papat. Salat sembahyang. Sangune akhirat. Alhamdulillah. Cek mending aku to ngatang-ngatang ora mangan geraji. Ora meteni. Oper sing balung. Oper sing balung. Balung. Monggo. Balung ae nyoba parian. Monggo. Nano-nano. Oper balung. Nano-nano. Ayo. Balung. Mangan jengkol. Mangan jengkol. Karo bakmi. Karo bakmi. Tiayi pengkol. Muga murah rezeki. Amin. Ya. Amin. Timbalan ana pengkol. Oh, gempol. Oh, nggih. Oh, tak kira pengkol. Nggih, gempol. Nggih. Alah, alah. Panas udan, udan panas. Haling-haling capeng gunung. Ayo, gabri liake. Ayo, bangun, kecae. Masya Allah ini dodone isine apa tuh? Lan wun. Kok iso kaya ngono kuwi? Nika sinten nggih? Oh alah iki Magicom to. Ngopo? Iki kok tak anu utang. Kok enek lawangane ngono kuwi model apa? Nika kali sinten nggih? Iki kakung karo Mbah Sumini. Hah? Mbah Sumini? Mbah Sumini. Mbah Sumini sing ngendi? Ingkang lenggah wonten pundi, Mbak Yu? Mbah Sumini sing manggone ana kretek kono kae. Oh, kretek ketan gempol. Etan gempol. Etan gempol. Ya kok enten ngejiwa ragane Mbok Mul, Mbok Tan Lungo mesake Mbok Mul no. Nggih. Lah kek wingi usum udun-udunan. Apa? Usun? Udun-udunan aku ora dikirim. Oh. Udun-udunan? Jaluk kiriman. Ya dikirim. Lah terus kirimane nopo Mbok Sumini?
Ya zaman di MBN ini kembang menyan jenang abang putih. Wow. Zaman di MBN ini tak menikah? Ya saiki jamane wis modern. Heeh. Oh. Sing ngersake lagu sapa to, Mas? Sing ndomah. Sing ngersake lagumu? Nggih. Oh, sing ndomah. Aduh. Lah terus pripun ndang nglungo mesake kalih ragane mboke mul niki lho. Aku yang urung ditempleki abang-abang apa biru-biru. Wow. Aduh, aduh. Abang-abang iki karpet nongko iki, Mbok. Oh, Pak. Ya. Dilunthungke karpet nggih. Ya aja karpet. Lah niki nggih apa to? Abang. Sing eneng angkone. Oh, ditulis sik, ditulis sik anggo spidol. Ditulis sik. Druang abang ditulis spidol ngono maksudnya. Nggih, ditulis sik. Karpete mang tulis. Pripun iki sing Lah sing di omah iki tanggap apa ora. Oh. Lah kok ya terus iki jenane kok atase demit kok iso ngarani dhuwit iki piye? Kok ya iso ngulatke lho. Lah yen sing di omah ora eneng ya kuwi mau Mas Carik apa sapa ngono. Lah. Oh alah. Demit kok apa barang karo Mas Carik karo? Mas Carik iki sing pundi? Sing ndi Mas Carik iki piyane kok terus jare lek bes kapan? Oh, sing bes kapan? Mbok Cobi dituntun mriko. Mbak Sumini. Iya. Dadi jenenge nek lunga kok duwe ditempleki duit Pak Carik. Iya. Waduh. Wah, niki kantor Pak Carik ning ngaten iki. Pak Carik ingkang pundi menika? Pripun Pak Carik? Ya ora apa-apa. Pripun? Piye, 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 piye? Soan mriko. Soan Pak Carik? Soan mriko pripun? Ora. Demit kok mlaku. Ya Pak Carik kon. Lah Pak Carik mboten mireng menika? Pak Carik menika nembe anu. Dereng panen nih gajah nih. Iki orang no tenan aku. Reneng iki. Pun lunga nggih. Mesake mbok emul lho. Kesuwen iki. Iya, wis. Wis. Yen ra aku yo kek ana wedang putih apa. Oh, wedang. Oh iya. Goleke wedang sik. Salim karo Pak Carik, Salim. Oh, matur nuwun kisah Pak Carik. Sampun ngelingke, Mbok. Ola. Sing nyekel aja suwe-suwe. Kesempatan. Karo wong bagus kok terus nyekel kaya ngono ora? Lah iya. Wis jan ngene direwangi gulung lumah ya Mbok Emul, Mbok Emul. Ah, jan tenang kok ketok semangat e. Ah, jan ngene kaya ngene ora. Bokonge ya atos kaya ngene. Mbok diganjel-ganjeli sepon ngono. Jenenge bokong internasional ya kaya ngene iki. Ayo diteruske. Teruske entake. Nadyan wadon sarwi la hinumane banyu sing nutup ah Mbok Mul karo Mbak Dian hinumane banyu bening wow. Nah,
Dan nanjake caping gunung panas-panas. Mbah Kesang. Ndak zaman berjuang Dora kelingan Atalanan Iya tak obati Neng saiki Sprit, snack. Siapa sih ngomong rokok? Aku belum itu kok. Woi yutut dong. Oh iya, oh beres kan mater karena masih yang seksi ya. Oh iya, memang urung teko pas itu. Oh urung teko. Nakeh danu. Iya lah. Kaya ngono kuwi.
api-api yuk mas, malah jenengan ketok boneka ya, kayak boneka ya. Wadahnya lucu, sumeh. Lucu lah. Ramah. Pemenas yang gurine. Iya. Plongoh-plongoh. Sakur bisa. Orang neh, wih diwaca sih kayaknya, ojo linggesek ya.